Wahyu Cakra Dewa Musik campur sarine wong duwe gawe. Sajo sayo. Boleh joget lagi ya bro. Ya J.
jangkepe ayo aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kemarep desa munggah swarga Joko dadi istiqomah lan sing lumanina luwih sempurna ya berjamaah subuh luhur lan asar salat saya dingadoke pindah uga magrib lan isya jangkepe rayogane ditambah sasurake ayo iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen keparep desa munggah swarga Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.